إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وذريته وأهل بيته إخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله السلام علينا وعليهم أجمعين إلى أرواح أربعة الأئمة المجتهدين ومقلديهم في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين وأولياء الكون أجمعين إلى حضرة رويش عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه وإلى روح مصنف هذا الكتاب الإمام محمد ابن سعيد ابن حماد ابن عبد الله الصنهاجي البوصيري رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين إلى روحي شيخنا مربي روحنا رمضان جفار رضي شيخنا مربي روحنا رمضان ميمون زبير الشيخ ومربي روحي ووالدي رمضان مسلم عبدين بن هادي وزون وإلى روحي سمبح جبلال بن نستم وإلى روحي بن جهوت مياه بن لسان وأصولهم وفروعهم إلى أرواح جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها بحرها خصوصا آباءنا وأمهاتنا وجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا شيء لله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Om bifirli wali walidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fadlu Salisu utawi fasal sing kaping 3. Fi madhin nabiyyi ing dalem nerangno bahas tentang ngalem jeung nabi. Fi badhin nabi ay fi bayani badhin nabi ing dalem jelasno ngalem jeung nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli alaihi wasallim. Sallallahu muga paing rahmat ta'zim sapa Allah alaihi ing atase nabi wasallama lan muga paring rupa-rupa keselamatan sapa Allah ala nabi. Zalamtu sunnata man ahya zalama ila anistakat qadamahu dzurrami warami wa syadda min syaghabin ahsya'ahu wa tawa tahtal hijarati kasham mutarafal adami. Zalamtu sunnata man ahya zalama ila anistakat qadamahu dzurrami warami wa syadda min syaghabin ahsya'ahu wa tawa tahtal hijarati kasham mutarafal adami. Dalamtu ay taraktu ninggal sapa ingsun sunnataman ing lelampahaning tiyang
ahya inggang madangi sapa man anara Abdulama ing malem kang gelap gulita dipadangi kelawan salat malam ila tumeka maring an yen to istakat wadul kodamahu apa delamaan kaki kalieman delamaan kaki kali tiang teman ahya dan mriki sing digarepno jeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam madulaken abdurra ing lara sakit min waramin sanggeng mlempuh bengkak-bengkak tenbet nriki musannifu hadzal kitab piyambakipun matur pilih piyambakipun punika dereng nglampahi isih ninggal ngrasa isih rumangsa ninggalaken lambahan-lambahaning Kanjeng Nabi. Jadi dereng merasa piyambakipun melakukan ngamalno sesuai dengan lampahan-lampahane Kanjeng Rasul niki tawadhu sing luar biasa. Pengarang kitab sing wis terkenal lho ngrumangsani dereng saged nindakno lelampahan Kanjeng Nabi sing menghidupkan waktu malam sing gelap gulita sing peteng dedet dipadangi oleh beliau dengan pepadangan arupinowo sholat malam qiyamul lail sampai sangga suwine oleh sholat punika delamaan kaki kali sampai wadul yen piyambakipun punika sakit merga bengkak. Nah kula kali panjenengan terus mikir lha wong sekelas beliau ngrumangsa urung bisa nglampahi lha kaya awake dhewe niku pripun. Jadi merasa piyambakipun punika ngrasa sampai matur ning awake piyambak yen awake piyambak punika dereng nindakno isih ninggalno sunah Kanjeng sunah niku tindak lampah lelambahan Rasulullah arupi salat waktu malam sing oleh sembahyang niku mboten sedelok tapi suwi meskipun rakaat tidak melebihi daripada 12 rakaat oleh Kanjeng Nabi salat malam niku dipun ngendikaken wonten ing syarah kitab punika mboten melebihi 12 tapi oleh jumeneng niku dangu sampai melepuh bengkak delamaan kaki ini sangka suwi. Lalu Kanjeng Nabi ditanggleki Kanjeng Rasul jenengan kok kados mekaten oleh sembahyang sampai koyo telapak kaki jenengan sampai padha bengkak-bengkak
Ing monggo panjenengan punika ya Rasul. Qad ghafarallahu lak ma taqaddama min dambik wa ma ta'akhkhar. Sedangkan panjenengan niku pun di ngapura dosa-dosane kalih Gusti. Ma taqaddama min dambik, dosa sing pernah jenengan lampahi dhisik karo dosa sing akhir-akhir iku wis di ngapura. Wa qad ghafarallahu lak ma taqaddama min dambik wa ma ta'akhkhara. Napa jawabane Kanjeng Nabi nalika wonten sing tanglet lho, kok sampai njeng Rasul jenengan kok iso oleh nemen oleh ibadah ambek bengkak kaki ini. Nah kula sing dosane kathah nek bengi mung blungker ngorok to dikon jenengan kene jenengan sak enek begitu tangi. Alhamdulillah tangi pipis napa tangi Kanjeng Nabi ditakokno karo salah satu di antara sahabat, Jeng Nabi kok ngaten Jeng Nabi oleh panjenengan ibadah sampai bengkak-bengkak kaki ini, padahal Allah pun ngapura panjenengan. Napa jawabane Kanjeng Nabi? Qal afala akunu abdan syakura. Nah, kula sampai oleh sembahyang kok bengkak-bengkak niki mergo kula punika tiyang hamba yang banyak bersyukur. Ana to famangka la ora aku ana sapa ingsun Nabi abdan niku kawula syakuran sing akeh syukure. Tidakkah aku adalah seorang hamba yang banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga ya sampai melempuh-melempuh tak lampahi sebagai bentuk syukurku marang Gusti Allah. Niku Kanjeng Nabi oleh qiyamul bangun malam salat menerangi gelapipun malam dengan sembahyang. Wa syadda min syaghabin ahsya'ahu wa tawa tahtal hijarati kashamud rafal adami wa syadda lan ngencengaken sapa Kanjeng Nabi nyingset niku maknane naleni kencang min syaghabin saking anane ngelih luwe mergo zuhud ahsya'ahu ngencengi nyingset ahsya'ahu ing padaharane Kanjeng Nabi wa tawalan kelembet sapa Kanjeng Nabi tahtal hijarati ing dalem ana ing ngisor-ngisore batu watu kashan ing lempeng maknane weteng kang ana antara pusar karo tengahing punggung mriki dipun seselina watu merga lapar ning lapar ora krana pikir gak ana sing dimakan tapi lapar krana zuhud. Lempeng mutrofal adami kang alus kulite Kanjeng Rasul niku dilebeti nawa watu nggo gawe nawa nggo gawe nahan sakiting padharan mergo luwe ngelih ning ngelih mergo krana ora pikir ora ana sing dipaem tapi oleh ngelih Kanjeng Nabi mergo zuhud memang mboten badhe demen karo dunia
Mboten kaya kula karupan apa enak mlebu kabeh. Sampai wetenge meteng napa meeting. Kanjeng Nabi mboten ngelih krana zuhud. Ditahan padaharanipun ngangge napa? Nek cara saiki sabuke dikencengno. Kanjeng Nabi ngencengno nyingsetno padaharane lan nyeseli napa? Watu nggo kenahan rasa lapar. Niku Kanjeng Nabi berarti tahan kali. Padahal warawadadul jibalu syummu min dahabin. Warawadat ing haling krayu ing jenab. Al jibalu apa pira-pira gunung. Gunung-gunung asyummu kang tinggi. Al jibalu apa pira-pira gunung asyummu al aliyah kang dhuwur-dhuwur. Min dahabin gunung mas, min sangking dahabin mas, gunung rayuan nafsi sing awak dhewe Njeng Nabi menawarkan diri. Nek Njeng Nabi berkenan, gunung sing dhuwur-dhuwur mau diapakan terserah Njeng Nabi. Berarti kan mboten pekil Kanjeng Nabi. Gunung emas nawarno dhateng Njeng Rasul nek menawi kersa. Ning dos pundi ketika dapat tawaran rayuan saka gunung-gunung mas. Kanjeng Nabi fa'ara mongko meruhna sapa Njeng Nabi. Ha ing jibal asyummah, gunung yang tinggi-tinggi, gunung mas. Kanjeng Nabi mirsakno ayyama syamami ing bangeting mengo. Kalau Njeng Nabi ndak menginginkan, mboten ngersakno. Jadi meskipun gunung mas merayu Njeng Nabi, nek Njeng Nabi kersa monggo terserah. Iku berarti kan Njeng Nabi mboten pekir. Jadi oleh luwe mboten dahar niku mboten krana pekir gunung mawon pun manggake ning Rasulullah mau ngersano napa mau diapakan terserah. Cara kampane Pak Didol dadi duit birang-birang nggo maem sak enak-enake iki monggo kersa. Tapi Kanjeng Nabi matur kalau beliau tidak berkenan. Niku Kanjeng Rasul. Wa agadat lan ngokohno. Ngokohno niku berarti nguatno zuhdawu ing sifat zuhud Kanjeng Nabi. Zuhud niku ora anane senenge Kanjeng Nabi. Fiha ay fid dunya. Apa sing ngokohno nguatno akan sifat zuhudnya Rasul, daruratuhu apa bangete butuhe Njeng Nabi, darurat itu suatu keadaan yang mendesak, nek cara saiki emergensi yang tidak bisa dielakno, mau tidak mau harus kendatipun darurat. Ning darurat Njeng Nabi bukan melemahkan sifat zuhud Nabi, tapi justru ngencengno ngokohno sifat zuhud ning ngene dunia. Inna darurata sak temene darurat la ta'du iku orang liwati apa darurat alala isomi ing atase Njeng Nabi kang persifatan maksum alal isomi alan nabi al maksum. Jadi darurat
punika mboten sampai kemudian menolak ismah. Tetap bagaimanapun kondisi darurat, Kanjeng Nabi tetap kinaraksan oleh Allah Subhanahu, tetap diismah dijogo. Mboten nindakno perkawis-perkawis sing kalarang. Wong sing mubah mawon mboten sampai Rasulullah punika nglampahi. Lha meneh sing dilarang oleh Allah Subhanahu. Darurat itu aturanane kan iso memperbolehkan sesuatu yang mahdurat sing dilarang menjadi boleh. Tapi kedaruratane Rasulullah butuh Kanjeng Nabi kurang ndadekno terus melakukan sesuatu sing mahdurat. Wong sing oleh mawon Kanjeng Nabi mboten lah. Makan kan boleh, tapi Kanjeng Nabi nahan. Iso poso, nahan lapar karena kezuhudane Rasulullah. Jadi darurat itu mboten sampai kemudian napa tadfaul ismah, nolak nengane kinareksane Kanjeng Nabi sangga hal-hal sing dilarang dening Allah Subhanahu wa taala. Wa kaifa hale kaya apa? Tad'u ila dunya daruratu man laula lam tukhrajid dunya minal adami. Wa kaifa hale kaya apa tad'u narik. Ya, narik ila dunya maring dunia daruratu man apa amat butuhe wong priyantun laulahu kang lamun ora ana sapa men andegen man priyantun kala wau tidak ada lam tukhraj monggo ora diwujudno ora ditokno apa adunya apa dunia minal adami saking ora ana mangke dadi ana. Bagaimana darurate priyantun sing umpama priyantun niku mboten dicipta oleh Allah, dunia tidak akan dicipta. Lu mosok darurate priyantun sing ngaten niku sampai narik menjadi kepencut nengone dunia, mbutuhno dunia? Tentu tidak. Wong umpama Kanjeng Nabi ora didamel ya Allah mboten damel dunia. Dawuh Allah nang hadits qudsi, laulaka ya Muhammad lamma khalaqtul aflaka. Andaikan tidak karena engkau ya Muhammad, tidak aku ciptakan alam jagat raya. Jadi alam jagat raya niku didamel oleh Allah mergo Allah ndamel karo Kanjeng Nabi. Dengan demikian maka tentu Kanjeng Nabi ku lebih utama, lebih agung. Ngalahno sekene. Mosok zat yang agung butuh ning ngene sing ghairul azim, sing ora agung. Sing utama mosok butuh karo sing ora utama. Jadi bagaimanapun Kanjeng Nabi darurat kondisine, tapi tidak kemudian sampai darurat Kanjeng Nabi bisa narik mencutno kepencut ning dunia, tidak. Sebab Kanjeng Nabi andaikan tidak didamel oleh Allah, dunia tidak ada. Jadi wonten ning alam dunya, wujude ngalam dunya mergo wujude Kanjeng Nabi. Anane alam dunya didamel karo Allah mergo Allah ndamel karo Kanjeng Nabi. Jadi laula lam tukhraj ad-dunya minal adam. Niki sifat-sifate Kanjeng Nabi sing agung. Sampai bagaimanapun kondisi darurat
butuh Kanjeng Nabi betul no lemah sifat zuhudi Kanjeng Nabi tetap malah tambah menjadi kokoh. Muhammadun sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min urbi wa min ajami maula salim daiman abada habibika Muhammadun. Niki kan pasal nerangno pengalaman nenggone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagaimana beliau pengarang kitab punika ngalemi karo Kanjeng Nabi. Niku diguresno melalui nadom-nadom, syair-syair, rajutan kata-kata indah. Muhammadun utawi Muhammad mubtada, sayyidul kaunaini iku dadi bendarane dua kaum. Kaun niku napa sing digarapno? Sayyidul kaunain ay sayyidud dunya wal akhirah. Bendara dunya, bendara akhirat niku Kanjeng Nabi Muhammad sayyidul kaunain ay sayyidud dunya wal akhirah. Jadi bendara dunya, bendara akhirat. Wasaqalaini lan dadi bendarane bot-botan lho. Rupane napa? Sayyidul jin wal insi. Bot-botan jin, bot-botan manusa. Bendarane jin karo bendarane manusa yaiku Kanjeng Nabi Muhammad. Wal fariqaini lan bendarane pantan loro. Fariqaini ku kelompok loro. Min Arabin, rupane siji kelompoke wong Arab. Wa min ajamin, sing nomor loro kelompoke wong ajam. Ajam iku non Arab, kaya kula kame wong Indonesia Jawa niki disebut ajam. Ya, wong Arab mriko Arab. Nah, Kanjeng Nabi niku sayyidul kaunain wal fariqain was saqalain. Jadi bendara dunya akhirat, bendarane jin manusa, bendarane wong Arab, bendarane wong ajam. Niku Kanjeng Nabi. Nabi Yuna penghulu. Sayyid niku penghulu bendara. Tuhan ya mulia. Lalu sinten jeng Nabi niku Nabi Yuna. Muhammad iku sinten Nabi Yuna. Nabi Yunal amirun nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'ami. Nabi Yuna utai nabi kita, yakni Kanjeng Nabi Muhammad al-amiru iku wong kang perintah nglakoni kebagusan. An-nahi tur iku wong kang nyegah nglakoni keelekan. Kanjeng Nabi adalah al-amir, tiang ingkang perintah nindakno kebagusan, anahi kang nyegah nindakno keelekan. Fala ahadun monggo ora ono utai seseorang abarro iku akan menjadi lebih bagus. Tidak ada seorang menjadi lebih bagus,
fi qaulila ing dalam ucapan la ora minhu tenimbang Kanjeng Nabi wala na'am lan ora ucapan na'am nggih yes iya. Dadi ora ana wong sing luwih bagus ucapane ngungkuli bagus ucapane Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi adalah sebaik-baik orang yang bilang la dan sebaik-baik orang yang bilang na'am, no utawa yes. Niku sing paling bagus Kanjeng Rasul. Jadi ucapane terbagus. Ora ana wong sing ngungguli apike kaya Kanjeng Nabi. Ambek di tempat nomor wahid number wen ngalahno tokoh-tokoh dunia lintune. Padahal niku sing nempatno Rasulullah urut pertama iku mboten wong mukmin, mboten wong bahkan non muslim. Niku objektivitas luar biasa. Mergo memang Rasulullah jeung Nabi Muhammad niku nggih ya wis pas, mboten keliru. Mergo priyantun sing dados pilihane Gusti Kang Maha Agung, yakni Allah Subhanahu. Pilihan yo mesti utama, yo mesti ngalahno sekabehan. Wa utawi jeung Nabi Al-Habib iku sang kekasih. Wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtahimi. Huwa utain jeung Nabi Al-Habibu iku sang kekasih yang dicinta. Alladzi kang turja kang diarep-arep apa syafa'atuhu apa syafa'ate lagi. Jeung Nabi adalah Al-Habib, kekasih yang pertolongannya banyak diharap-harap oleh semua orang. Ngarep-harep pikantuk pertolongane Kanjeng Nabi. Syafaat pertolongan likulli hauli katui saben-saben pakewu uruhada minal ahwali saking pira-pira pakewu kerepotan muktahimi kang katandangi. Jadi Kanjeng Nabi adalah seorang yang banyak diharap syafaatnya pada setiap hal-hal yang merepotkan, nyusahno, ya, mekewuhno. Dari sekian banyak pekewuh sing bakal katandangi oleh manusa niku ula kali panjenengan ngarep-arep ikanduk perto, terutama pekewuh suk ning dina kiamat. Jadi ngajeng-ngajeng pikantuk syafaat. Engko perlu kula karo panjenengan banyak membaca sholawat. Pados benjang kita pikantuk lumeberipun syafaat saking Kanjeng Rasul. Ngajak sapa Kanjeng Nabi ilallahi marang Allah. Kanjeng Nabi berseru, berdakwah, ngajak nengane Allah. Fal mumtasikuna mongko utai wong sing cecekelan bi kelawan Allah.
Mumtasikuna iku berarti cecekelan kabeh bihablin kelawan tali ghairi mungfasomin ghairi mungfasimin, tali kang ora kepegot-pegot, ndak pernah putus. Jadi tali sing kokoh. Cecekelan ning ngene Gusti Allah berarti cecekelan kelawan tali yang kokoh yang tidak akan pernah putus. Jadi aman. Ini kunjung Nabi tugase ngajak dakwah. Wong kon taat marang Gusti, kon ngesakno Allah, kon tunduk marang Allah, kon ngibadah marang Allah niku Kanjeng Nabi. Faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karam. Faqan ngungguli sapa Muhammad, Jeng Nabi Muhammad ngungguli an-nabiyina ing pira-pira nabi. Sedaya nabi iku kungkulan kedudukane, panggate diungkuli karo jeng Nabi Muhammad. Dadi pangkate jeng Nabi Muhammad niku ngungkuli para nabi-nabi. Fi khalqin ing dalam ciptaan fisike jeng Nabi di atas, nabi-nabi liya di bawahipun. Wa fi khuluqin lan ing dalem budi pekertine ya ngono wae jeng Nabi ngungkuli budi pekertine karo budi pekertine para nabi-nabi lintu sakliyane jeng Nabi Muhammad. Semonogo dilihat dari fisik ya semonogo. Jadi jeng Nabi itu makhluk yang sempurna, insan kamil, manusia yang sempurna, ora ono noda celah blas ning diri pribadi jeng Nabi. Ambek nabi-nabi liya kalah. Walam yudanuhu lan orang merek-mereki sopo para nabi, tidak bisa mendekati hu ing jeng Nabi fi ilmin ing dalem bab ilmune gak selevel, ora iso mendekati kaya ilmune jeng Nabi. Wala karamin lan kelomane kemuliaanane niku nabi-nabi liya gak iso marek-mareki ing dalem bab ilmune karame, marek-mareki ning junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan minal bahri aw rasfan minad diyami. Wa kulluhum taiskabane para nabi-nabi min Rasulillah sanging Rasulullah multamizun iku padha ngalap gharfan ing sak cawukan minal bahri saking lautan ing pengetahuan, aurosfan utawa sak sesepan minat diami saking udan kang deres. Sedaya para nabi niku ngalap cawukan sangka lautan, sesepan sangka air hujan yang deras. Dari siapa? Min Rasulillah. Niku sedaya sangka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pantes nek jeng Nabi niku faqon nabiyina. Mergo kulluhum min Rasulillahi multamisun. Wa waqifuna lan padha kandhek sapa para nabi. Ladehi ing dalem ana ing ngarsane jeng Nabi Muhammad. Ladehi kembali ning ngene jeng Nabi Muhammad. Indah hati ming dalem ana ing batese para nabi.
min nuqtatil ilmi saking titik ing ilmu. Nuqtah niku titik. Au min syaklatil hikami utawa saking sakel tondo bari sing piro-piro ilmu hikmah. Niku bagaimanapun para nabi itu berhenti kandek, tidak bisa melampaui ilmu Rasulullah. Merki mboten terang nono kan walam yudanu fi ilmin wal karam. Oh mana melampaui. Jadi berhenti. Fahuwa alladhi tamma ma'nahu wa suratuh. Fahuwa mongko utai njeng Nabi jari Imam Busairi. Iku alladhi priyantun kang tamma sempurna maknahu apa tingkah batine njeng Nabi. Wa suratu lan tingkah dhahire njeng Nabi. Anjeng Nabi punika priyantun sing sempurna tingkah batine lan sempurna juga tingkah dhahire, rupa dhahire batine niku sempurna. Wau kasebat insanun kamil, manusia yang sempurna. Summastofa temuli milih hu ing jeng Nabi dipilih habiban hale dadi kekasih. Sapa to sing milih jeng Nabi dijadikan kekasih? Bari unnasam ay khaliqun nasi, zat yang mencipta manusia. Man huwa bari unnasam ani Allah subhanahu wa ta'ala, yakni Allah subhanahu wa ta'ala itu menjadikan jeng Nabi Muhammad dijadikan kekasihipun. Mustafahu habiban, lalu memilihnya menjadi kekasih. Siapa yang memilih dijadikan kekasih jeng Nabi, dipilih dijadikan kekasihipun, yaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Dipantes wong pilihane Gusti manusia yang sempurna lahir batin, munazzahun an syarikin fi mahasini, fajauharul husni fihi ghairu munqasimi. Munazzahun dibersihno sapa Kanjeng Nabi an syarikin sangking sekutu. Syarik niku sing madani, sekutu fi mahasini dalam piro-piro kebagusane Kanjeng Nabi ora ana sing madani kaya kebaikan-kebaikan Kanjeng Nabi. Ndak ada. Fajauharul husni mongko utai hakikating kebagusan fihi ing dalem Kanjeng Nabi ghairu munqasimin, iku mboten saged kabagek-bagekno, iku hakikate mboten saged dibagi-bagi. Iki Kanjeng Nabi penuh dengan kebaikan, mboten wonten cela blas sama sekali. Kanjeng Nabi adalah manusia yang sempurna. Niku Nabi niku kula kalih panjenengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dak ninggalo sapa sira ma ing barang idaat kang ngaku-ngaku ing ma an-nasara sapa pira-pira wong Nasrani binabihi ming dalem nabine Nasara. Wahkum lan ngukumono sapa sira bima kelawan apa-apa sita kang karep sapa sira madhan ing oleh ngalem fi ing dalem Kanjeng Nabi. Wah takim lan ngreksa hikmah Kanjeng Nabi. Wahris
hikamah. Jadi jenengan Pak ngukumi karo Kanjeng Nabi dengan bentuk alman apa wae bisa. Wan suplan bangsakno sapa sira ila dzatihi maring dzate Kanjeng Nabi. Masyita ing apa-apa sita kang karep sapa sira ing mabayane min syarafin saing kemuliaan. Sampean Pak bangsakno kemuliaan dengan bentuk apapun kepada Kanjeng Nabi silahkan. Wan suplan bangsakno sapa sira ila qadrihi maring kadar pangkate Kanjeng Nabi ma ing apa-apa sita kang karep sapa sira ing ma min min saking keagungan silahkan ndak apa-apa. Pak disifati nopo dengan penuh sifat kebaikan. Pak dinisbatno pangkat opo pangkat keagungan. Jenengan sandarnya kepada Rasulullah mboten napa-napa. Mergo napa fa inna fadla Rasulillahi laisa lahu haddun. Kenang apa kula karupan diberi kebebasan. Pak nyifati Kanjeng Nabi dengan sifat yang baik apapun silakan. Pak menisbatkan pangkat apapun, keagungan apapun kepada Kanjeng Nabi silahkan. Tidak ada pembatasan yang dalam oleh kita nyifati kebaikan kepada Rasulullah. Mergo napa fa inna fadla Rasulillah. Monggo sak temene keutamaane Rasulullah laisa lahu haddu. Iku ora ana lahu iku tetep kaduwe keutamaane Rasulullah. Haddun apa batasan. Mergo fadl keutamaane Kanjeng Nabi itu tak terbatas. Mboten wonten batasan-batasan. Nek wonten batasane kan mangkene wong bisa nerangno. Payu oriba mongko bisa nerangno anhu saking Kanjeng Nabi. Natikun. Sapa wong kang ngucap bifamin dengan lisan. Ini terserah panjenengan Pak nisbat nopo karo Kanjeng Nabi, kebaikan-kebaikan nopo mu nisbat ning Kanjeng Nabi mboten napa-napa. Sebab keutamaan Kanjeng Nabi mboten wonten batasan, tidak terbatas. Priyantun sing utamane ora ana ukurane. Lah piye wong alam donya ora ngarah didamel karo Allah nek Allah ora ndamel Kanjeng Nabi. Kono ora utama pripun? Kono ora mulya pripun? Kono ora agung pripun? Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Launa sabat qadrahu ayatuhu idama ahyasmuhu hina yuda dari sarimami lam yamtahinna bima ta'yal uqulu bihi hirsan alaina falam nartab walam nahimi. Jari musannifu hadzal kitab launa sabat lamun bangsakno qadrahu ing kadar pangkat Kanjeng Nabi apa ayatu apa pira-pira ayat-ayat Nabi alamat-alamat Nabi bangsakno idoman ing keagungane ahya mongko bisa nguripno ismuhu apa asmane Kanjeng Nabi hina yud'a ing dalem nalikane diundang-undang apa asmane Kanjeng Nabi diundang no dari sarlimami ing wong sing wis mati sing wis remuk
tulang belulang. Niku songkok agungnya Kanjeng Nabi. Ceribasan andekan namanya saja disebut, ya, ngundang wong sing wis mati, sing wis remuk balunge akan hidup. Niku lam yantahina orang nguji sapa Kanjeng Nabi. Nah ing kita sedaya bima klan apa-apa tak ya kang apes. Al ukulu apa piro-piro akal biklan mah. Akal mboten saged. Hirsan ya. Krana apa oleh demene Kanjeng Nabi. Alaina ing atase kita sedaya. Bagaimanapun Kanjeng Nabi amat menginginkan datang kula kalau panjenengan keimanane, keselamatanane. Bahkan dipun terangaken bilih Kanjeng Nabi punika merasa berat. Dirasa oleh Rasulullah penderitaane kula kali panjenengan. Kanjeng Nabi nek weruh umate menderita, Kanjeng Nabi lebih merasakan penderitaan. Kanjeng Nabi lebih menginginkan supaya umatnya bahagia selamat. Kanjeng Nabi belas kasihan dan sayang kepada orang-orang yang beriman. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaikum ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Jadi Allah laqad ja'akum telah datang padamu rasulun sapa rasul min anfusikum saking kaummu dhewe wong Arab. Kanjeng Nabi ya berbangsa Arab. Min anfusikum azizun 'alaikum ma anittum. Terasa olehnya berat atas penderitaan kamu semua. Azizun abot rasane. Alaihi ngatasi Rasulullah ma opo-opo anittum kang menderita sapa sira kabeh. Jadi seorang Rasul yang ketika umatnya menderita, penderitaan itu dirasa berat olehnya. Harizun alaikum, sangat menyintai, menginginkan keimanan sira kabeh, keselamatan sira kabeh. Bil mukminina raufur rahim, klan pira-pira mukmin raufun maha belas kasihan, raufun amat belas kasihan, rahimun dan amat sayang. Niku Kanjeng Nabi, bagaimana Kanjeng Nabi akan menguji kita dengan ujian yang akal saja tidak mampu. Karena apa? Karena Kanjeng Nabi hirson demen sangat alaina ingatake sita sedaya wong-wong mukmin. Falam nartab mongko ora bimbang sapa kita, wala nahim lan ora bingung sapa kita. Niku nek membahas tentang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana Rasul yang betul-betul menaruh belas kasihan nenggone umat. Hingga ketika beliau mau meninggal, yang diingat-ingat disebut niku ummati. Jadi pemimpin yang betul-betul mikiraken umatipun.
ketika Kanjeng Nabi sampun mendengar berita bahwa umat Kanjeng Nabi betul-betul diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Niku Kanjeng Nabi terus baru saged nawa wafat, ya wafat. Lalu rohipun punika lepas sangka jasadipun. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun gambaraken nggone kitab punika kebaikan-kebaikan